Assalamualaikum. Ya apa kabar rek? Nah, ketemu mana ya mbek aku iki. Cak Andi SP rek. Iki channel anyar ya rek ya. Spesial gawe basa Jawa. Saka sing Surabaya, asli Surabaya, apa sing saka Jawa Timur lah, pokoknya khusus ya. Terus sing saka Jawa Tengah iso meloi tutorialku iki ya Andre. Iki gawe basa Jawa spesial rek. Tadi kon sing wong Jawa spesial nonton channel sing terbaru iki rek nonggone YouTube iki gebrakan terbaru yo, tutorial sing gawe bahasa Jawa yo 100% rek basa Jawa. Jadi gawe sederek kabeh sing tinggalin nonggone Pulau Jawa yo, Jawa Timur, Jawa Tengah yo. Salam yo dari campur ya. Yo nervous ngene rek apa Dretek ya ngenervo ya campur aduk tapi semangat rek. Ya jenenge channel anyar ya. Karo gawe basa Jawa ya. Jadi iki tutorial gawe basa Jawa ya. Mungkin saka koncoku kabeh wis padha pernah nonton YouTuber sing gawe basa Jawa ya, sing wis terkenal kan ya. Tapi kan iku kan ono vlogi barang ya campur ya wah dhewe wis terkenal iku kayak Baska kan. Nah, nek nang channelku iki rek khusus tutorial ya. Eling ya, khusus tutorial. Jadi tutorial gawe basa Jawa. Terus unboxing ya gawe basa Jawa. Review produk yo gawe basa Jawa. Dadi kok gawe sampean kabeh sing saka Jawa wis enak lah nonton channelku iki lah. Tonton panteng ono, ngplototono. Apa pendeli ono ya channelku iki ya. Pokoke gawe basa Jawa campur aduk mungkin basa Jawa Surabayaan ya iso. Basa Jawa sing alusan ya iso, sing krama inggil ya iso ya aku ya. Tadi engko ya tak campur aduk lah basa Jawane tak campur ya. Pokoke sing penting sik sopan ya santune ya sik tetep harus tak terapno rek nonggone channel anyarku iki ya. Soal iki channel anyar nonggone YouTube ya. Ketiken ae ya nonggone pencarian YouTube. Cak Andi SP ya. Nek dieja iki ya, nek dieja ngene. C A K. Ojo keliru C O K ya. Waduh kok meso-meso kok ya. Waduh payah ya. Jadi C A K ya eling ya. C A K apa sih diwaca? Nah, cak kan. Nah, A N D H I apa? Andi ya wis betul ngono lho pinter. SP ya. SP iki tutup SP sing bagian apa mata-mata ngono tutur he. SP niki SP singkatan saka jenengku yo. Iki channel keluruku yo. Channel keluruku yo. Engko nek kon seneng mbek channelku yo tak harapno tentune nanggone swara perkenalanku iki awakmu iso nonton yo. Intine channelku iki ngenalno nanggone dunia yo. Soalnya YouTube itu kan ditonton seluruh dunia. Nah, channelku iki ngenalno no dunia dengan bahasa kultur Jawa. Tapi semua kultur ya juga kita apa budayakan ya. Cuman karena aku saka wong Jawa, aku asli Surabaya rek. Tadi iki spesial tutorial khusus nggawe basa Jawa apa Surabayaan. Pokoknya iki basa Jawa, Surabayaan, kromo inggil, kromo alus ya. Pokoknya engko tak sampeino pisan no tutorial iki. Terus nek sing nonton iki Cak Andi. Nek sing nonton wong dudu wong Jawa. Wah, gampang rek, gampang. Soalnya nonggone videoku iki, aku ngekei subtitle, wah kan, subtitle, pasti ngerti kan subtitle. Nah, subtitle iki terjemahan, subtitle iki bahasa Indonesia. Jadi nasional ya rek. Jadi seko Sabang sampai Merauke iso nonton tutorial nonggone channel YouTubeku iki rek. Keren kan? Wah, jadi semua suku bisa melihat doa kan bahasa Indonesia juga kan ya. Jadi kabeh ke suku rek. Iso nonton channel YouTubeku tutorial ya iki yo. Terus ono subtitle. Jadi iso nonton subtitle. Tadi iso krungono suaraku sing ya melankolis ya mungkin ya. Tapi nek kadung mesu mungkin ya beki kuping ya. Enggak ya wis ngono lah. Wong ciri khas wong Surabaya kan ya ngene, semangat ya, ya semangat. Semangat 45 ya. Nah, ngono rek. Oh iya rek, nek memang awakmu suka vlog ya iso nonton nang sing channel YouTube utamaku iku kan ya. Nah, iki channel YouTubeku sing khusus tak gawe basa Jawa ku rek. Oke. Nah,
Nang ngene iki temane tak jelasno maneh rek. Aku pokoknya tutorialku iki nang ngone YouTube khusus gawe basa Jawa ya di anu diterenge ae. Basa Jawa tutorial iku Cak Andi satu-satunya ya, Cak Andi SP ya. Mungkin nek ono sing YouTuber lain yo gak apa-apa ya. Jadi tinggal yo ditontoki kabeh lah. Sing penting awakmu iso entukno informasi sing kok tak sampekno iso bermanfaat kayak awakmu kabeh. Aku ya melok seneng rek. Yo iso bermanfaat. Soale nongin nggone channel YouTubeku sing anyar iki yo, channelku sing keluru yo iki yo. Nah, awakmu iso nonton channel YouTubeku yo Andi Setia Permadi Permadi. Nah, aku langsung buka iki, buka kartune yo. Channel utamaku Andi Setia Permadi Permadi sing wis mbok tonton yo, sing wis mbok pentelengi yo. Saiki nek kok awakmu kepingin nonton sing spesial gawe basa Jawa, wis kon iso teko nang channel YouTubeku sing keloro iki rek. Jenenge channel YouTube gampang rek. Pokoknya Surabayaan lah, pokoknya Surabaya banget lah. Cak Andi SP ya kan, iso dilingan Cak kan saka Surabaya, saka Jawa ya, saka Surabaya ya wis bolak-balik lah. Pokoknya yang penting Cak Andi SP ya. Nek kono iku tutorialnya 100% ya, 100% ya nek hitungane nek speaking wong bule ya 100% ya, 100% ya. Nah, 100% basa Jawa. Oke. Dadi nang ngene kene tutorial basa Jawa langsung mampir ae nang channelku sing keloro iki ya, Cak Andi SP. Terus nek kepin nonton channelku sing utama ya Andi Setia Permadi Permadi iku rek iku global ya bahasane ya. Tutorial ono, vlog ono, terus cover lagu, sulap ya dek ya semasa main sulap. Terus apa maneh berita-berita info terkini ya dek ya pasti ono no channel e. Nah, terus tak sampeyan pisan iki channel e Cak Andi SP iki awakmu yo ndang subscribe po yo. Soalnya subscribe iku lho gratis rek gak ate bayar. Mosok kon dikei gratisan, mosok gak gelem subscribe yo kan bacut kan. Nah, ngono lho. Dadi nek dikei gratisan yo mosok gak subscribe ya ndang subscribe lah. Wong subscribe iku gampang kok. Tinggal klik kena iku klik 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 gak nek mantul yo diklik lah pokoknya klik mantep yo sing mau apa warnane abang. Nah, kono subscribe abang, kliken. Nah, kliken kono warnane berubah. Nek sebok klik kan. Nah, wis nek bus klik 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 kan jangkrik rek. Terus mbok klik kan. Nah, langsung berubah kan warnane kan. Tadi abu-abu kan di subscribe. Nah, itu berarti awakmu wis berlangganan no channelku iki Cak Andi SP. Terus awakmu nek kepengin ngerti channelku sing terbaru, aku upload video terbaru nang ngone YouTube. Nah, kliken loncenge iku. Nah, ono model terbaru saka YouTube carane ngeklik lonceng ya kliken subscribe iku mau ya engko muncul nek kono semua langsung kliken sing ono loncengku terapkan klik awakmu langsung nada dering ndak nih handphone panggilan ya. Maksudnya nada notifikasi nih ya lonceng waduh ngomongku sampai belibet-belibet ya. Ya maklum lah, sik tas anyar lah channelku ya. Gawe basa Jawa. Biasanya aku gawe basa Indonesiaan rek. Saiki gawe basa Jawa. Tadi ya ngene iki ya harus tak latih maneh ya untuk apa? Intonasi wah nek ngomong kayak wong iya saya intonasi carane ngomong ngono rek lagu pengucapan kalimat ya nah itu nek punktuasi itu tanda pengucapan kalimat yo nah mari mbok subscribe wis nah kliken icon loncengi wis nyala kan nah terus engko awakmu nek wis yo wis nonton sak menit lebihan lah nek seneng yo liken rek jenenge wong kon seneng yo seneng mbek aku mosok gak mbok like yo kebacut lah jadi liken yo nek seneng sing biru lho jempol iku liken sing jempol ngadeg ngono iku liken nek wis jempol ngisor iku berarti aku cemen tapi gak apa-apa lah mbok dislike yo gak apa-apa tak tetep tak tampung kok apa komentarmu sing dislike ya tak tampung sing like gua tambah tak tampung banget ngono ya terus ojo lali yo mari ngono opo mau sampe lali aku yo mari like subscribe lonceng like yo komen yo komentari nonggoni kolom videoku kirimin komentar yo terus nih awakmu ikhlas yo rek share rek video iki yo link iku kopien yo kopien URL linki share no sosial media sing kon duwe yo be kon duwe kanca-kanca no Facebook ya serena no Facebook iku kenalno iki lho rek ono jenenge channel Andi SP yo Cak Andi SP iki tutorial khusus basa Jawa nah seren niku yo bagiin nang ngene sosial media kayak Facebook, Instagram, kayak WhatsApp, Twitter, BBM yo
Terus lain wis pokoke sosial media sing akeh sing no handphone ono sosial media wis iku wis share ae ku channelku. Gak apa-apa aku ikhlas. Aku seneng rek. Wah, aku bangga tambahan. Nek mbok share engko videoku sok cepet viral iki sing channele Cak Andi SP. Oke. Wis ngono ae rek ya, wis gak kakean ngomong ya aku ya. Engko nek kakean ngomong jarine gak enak ya. Oh, aku kakean ngomong ya. Tapi nek gak kakean ngomong dikirain aku bisu lah. Ada repot lah. Ya wis ngono lho, apapun sing komentarmu ya senang komentar nang videoku sing anyar iki suara perkenalanku ya saka Cak Andi SP. Wis tak tunggu banget. Awakmu komentar nang video iki perkenalanku rek. Nek be ono salah kata ya aku njak sepuro sing akeh ya rek ya. Oh iya iki mumpung sih suasana Idul Fitri ya. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin ya. Selamat hari Idul Fitri ya guys ya. Di 1410 Hijriah ya guys ya. Oke, wis ya. Di podo 1440 ya, betul ya, 1440 Hijriah ya ya. Wis adi podo 00 ya, wis ya skore ya, wis podo sepurane ya. Oke. Wis ngono di suwun ya. Wis cuma siji oh yo, siji tak ucapno pisan rek nek suara perkenalan Cak Andi iki ya. Sing saiki rayane ulang tahun ya, selamat ulang tahun ya. Ben oleh umur barokah, panjang umur ya, kesuksesan, rezeki sing melimpah ya, berlimpah. Sing terpenting mana kesehatan deh, iku paling utama rek. Amin. Oke. Wis ya ngono ya. Sun ya awakmu wis nonton suara perkenalanku ya saka Cak Andi ya. Yes, muga-muga channel Cak Andi iki sing tutorial khusus bahasa Jawa 100% ya bermanfaat gawe kabeh. Oke. Wis ngono cek rek ya. See you tomorrow again ya. Ngerti enggak artinya? Ya ya tak terjemahan no pisan. See you tomorrow again iku artine sampai ketemu meneh. Oke. Wis ya ngono ya. Thank you. Thank you sih kepingin ngerti artine. Thank you matur suwun rek. Terima kasih. Oke. Terima kasih ya. Yes, tak usah maneh. Assalamualaikum.